Sugeng siang para siswa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dinten iki Mbak Anissa badhe nerangke bab Serat Wedotama Pupuh Kinanti. Nah, penjelasane disimak nggih teng video saklajenge. Serat Wedotama tembang macapat Kinanti. Serat Wedotama menika satunggaling jenis sastra Jawa enggal kang kagolong moralistis didaktis. Nah, Serat Wedotama menika dianggit dening Mangkunegara sekawan. Serat punika dianggep minangka salah satunggaling puncak estetika sastra Jawa abad kaping 19 lan gadhah karakter mistik. Serat Wedotama menika sastra tembang utawi kidung Jawa. Lah Serat Wedotama menika gadhah teges serat menika tulisan utawi karya, Weda menika ajaran lan Tama menika utama. Dados Serat Wedotama menika saged dipun tegesi tulisan utawi karya ajaran ingkang utami. Lajeng surasane saking Serat Wedotama utawi isi saking Serat Wedotama mereka isine tentang falsafah panguripan kadosta tepa slira. Tepa slira menika maksude tindak tanduki kita nggih kaliyan sesami menungsa. Lah menawi nganut agama kanthi wicaksana nggih minangka menungsa menika gadah napa nggih kewajiban utawa napa nggih kedah ngugemi agama lah intine kados niku supaya anggene nglakoni urip niku wonten aturan, wonten pedomane nggih nganut agama menika. Lah dumadi manungsa kang sejatine menika maksude manungsa niku kedahe ngertos tujuan urip teng donya niku asline napa kados niku. Lan wewatek satria nggih menungsa juga kedahe gadah watak ingkang satriya. Lanjut. Nah niku Serat Wedotama niku kan sejatine wonten mboten namung kinanti mawon nggih serate tembange mboten namung tembang kinanti mawon tapi wonten tembang sanese, wonten gangsal tembang. Sing pertama niku Pangkur, terus Sinom, Pocung, Gambuh lan Kinanti. Nah, jumlah niku wonten 100 pupuh menawi digabung sedaya. Nah, sing kesempatan niki badhe dibahas tentang pupuh Kinanti sing tegese diganti-ganti utawi diarahake lan dibimbing supaya dadi menungsa sejati kang tansah njaga bumi pertiwi. Lajeng paugeran tembang. Menawi paugeran tembang niku wonten 3 nggih, Guru Gatra, Guru Wilangan lan Guru Lagu. Lah saben tembang menika benten-benten. Carane niku Guru Gatra niku berarti artine cacahing larik saben sak padha tembang. Maksude cacahing niku jumlah baris dalam setiap padha niku bait. Dadi jumlah baris dalam setiap bait tembang. Lajeng Guru Wilangan cacahing wanda saben larikaning tembang. Maksude cacahing niku berarti jumlah wanda niku suku kata, berarti jumlah suku kata dalam setiap baris tembang nggih. Lanjut terus Guru Lagu menika tibaning swara saben pungkasaning gatra. Maksude napa? Maksude niku guru vokal sing wonten teng akhir kalimat dalam setiap baris utawi ukara nggih kalimat. Lanjut niki contone nggih. Misal wonten tembang kinanti pupuh tunggal nggih. Misal wonten niki kan wonten pinten gatra. Nah, diitung saking baris pertama mongko terus salami eling dadi supadi yeku niku wonten pinten baris dari saking gatra pertama sampai terakhir diitung nggih setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 berarti wonten 6 tembang nggih.
wonten 6 tembang, maaf. Wonten 6 gatra utawa baris utawa larik nggih. Berarti guru gatrane tembang kinanti niku wonten 6. Lajeng guru wilangan. Guru wilangan niku berarti diitung saben barise nggih, baris utawa kalimat utawa ukara. Lah gatra pertama utawa baris pertama niku wonten ka ukara mongko kanthi ning tumuwuh. Niku wonten pinten coba diitung. Mongko kanthi ning tumuwuh. Wonten pinten? Wonten 8 nggih, wonten 8. Berarti guru wilangan gatra pertama tembang kinanti niku wonten 8. Terus gatra kalih ukarane salami mung awas eling wonten 8 malih. Berarti gatra kalih guru wilangane wonten 8 nggih. Berarti sami. Lah baris utawa gatra saklajenge dicobi piyambak nggih, guru wilangane dipadosi piyambak. Terus guru lagu. Nawi guru lagu kan mau tibaning swara ing pungkasaning gatra, berarti mau kan tibaning swara jatuhnya suara, berarti huruf vokalnya yang terakhir niku napa? Ya mongko kantining tumuwuh wuh niku wonten huruf vokal apa sing terakhir? U nggih, U. Berarti guru lagu gatra pertama niku U, 8 U nggih wau. Terus salami mung awas eling gatra kalih niku wonten apa niku? Huruf vokale sing terakhir I nggih, I. Berarti gatra kalih guru lagune I. Lajeng gatra saklajenge dipadosi piyambak. Lah sakniki lanjut melih teng pitutur luhur Serat Wedotama Pupuh Kinanti. Niku wonten gangsal nggih. Wonten gangsal, maaf. Wonten sekawan pituture. Sing pertama niku nglandhepake pangrasa utawa lantiping ati supaya nyingkire hawa nafsu. Niku niate maksude menungso kuwi diharapkan saged semende utawa bersandar kalian Gusti ingkang Maha Agung, nyerahke uripe niku kalih Gusti Allah supados supados angsal ketenangan urip, ben urip kuwi ora grusak-grusu, ora sakpenake dhewe, bisa nrimo kados niku. Terus tansah mawas diri utawa waspada. Niku maksude menungso niku kedah ngati-ati anggone urip. Misale mbiyen nate nglampahi kesalahan, ya niku dikarepke ben mengkone menawi badhe nglampahi urip saklajenge niku kedah ati-ati supaya mboten nglakoni kesalahan sing sami, maksude kados niku supaya mantep anggone nglakoni urip. Terus ngilangake iri, sareh lan bisa nahan hawa nafsu. Maksudnya dudu ngilangke iri, terus sareh niku sabar nggih, sanes. Maksudnya ke bisa menghilangkan iri, terus bisa selalu sabar, terus juga bisa nahan hawa nafsu, maksudnya kados niku. Terus tansah nganut kabecikan kang wis diwulangke minangka panjangka nggayuh kamulyan. Niku maksudnya napa? Maksudnya tansah nganutke ya selalu menganut atau berpegang teguh dengan kebaikan. Maksudnya nek melakukan apapun iki kudune diniati karo kebaikan. Nah sing wis diajarke kanggo apa? Kanggo nggayuh kamulyan. Kanggo nggayuh kamulyan iki berarti untuk mencapai kemuliaan. Maksudnya kados niku nggih. Niku pitutur luhur saking Serat Wedotama Pupuh Kinanti. Lah sakniki mangke disimak nggih kalih ditembangke bareng-bareng niki kalian Bu Laila Mufidah. Sekar Mojopat Kinanti Laras Slendro Pathet Sanga. Mongko kanthi ning tumuwuh salami mung awas eling
wiryaning alam, dadi wiryaning dumati. Supati nir ing sansaya, yeku pangreksaning urip. Nah, menika wau penjelasan Bu Anissa babagan materi Serat Wedotama Pupuh Kinanti. Mugi-mugi para siswa sedaya sampun paham nggih penjelasane, sampun cetha. Menawi kados niku, matur nuwun, cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.